teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Salembrot. Kita mau ngintip Mbak Elma masak, teman-teman ya. Hari ini Mbak Elma yang masak, mau masak tongkol. Nggak tahu mau dimasak apa, katanya bumbu kuning. Nah, ayo kita lihat bumbunya apa saja. Bumbunya apa, Mbak? Bumbunya bawang, lombok, kunir, terus laos. Brabang, bawang, lombok, kunir, laos, teman-teman ya. Oke, blimbing buluh, guys. Aku agak roh iki kayak blimbing buluh. Biasanya nek dikeki kecut-kecutan ngono dipindang ngono kae ya. Iki enggak pindang iki beda iki. Kita lihat. Kita lihat dikeki kemangi apa ora? Enggak usah di skip aja kemanginya. Iki laos-laos nang kene iki. Wes. Oke, kita intip Mbak Elma masak. Tak lemes sih segone banyune kene mbludak. Ndih serbet. Iki dikulup teman-teman ya. Jenenge apa, Pak? Gundo. Nah iki engko rasane kret-kret-kret. Ini iki enake dikulup. Tapi apa ya enak dimasak, Mbak? Dimasak apa? Kulup eh. Aku seneng kulup. Iya. Enak kok bumbu pecel kan. Nek pengen pecel aku. Mari iki aku arep becek neh, Mbak. Nek kancaku. Nek wingi anake sunatan, saiki sing sitoke bayen. Oh, wi gorok wi anyar lho kuwi. Tak bakar kesuwen. Moro-moro mak cepak. Iki sing penak, Mbak, lempar kotak kuwi nggo bumbu. Watu. Tak nemu ne. Oke, nganu, ngraji sing arep nggo gasibo, kae. Enggak, iku tak ada yang ngarep. Oh gini teman-teman ya, jadi nggak digoreng, langsung ditaruh di wajannya. Ini kok bumbunya nggak digongso? Enggak. Oh langsung cemplung ya? Langsung. Enggak usah minyak. Jenenge apa, Mbak? Panganan judulnya apa judulnya? Apa maksudnya? Kuah kuning ngono. Kuah kuning. Iya. Go guys. Oh, sampai mateng. Sekiranya mateng baru kayak santan. Oh, ngono. Kuwi enggak dikuai, enggak ditambah kuah. Iya, iki kuah itu kuah iki mau. Oh, iya. Enggak usah diaduk-aduk, wes. Oh, wis gur ngono kuwi. Iya. Oke. Aku rong tau masak ngono-ngono ki yo. Paling tak santen ya bumbunya tak gongso, tak anu. Ya wis kita. Tanpa minyak. Jadi cocok untuk orang diet. Tanpa minyak, guys. Laosnya iso digeprek, iso diiris, terserah. Oh, digeprek, diiris, terserah. Cuma tiga kunyit ora? Kunyit. Wes. Lega ono apa iki jenenge blimbing wuluh bisa pakai tomat hijau ya. Hijau bisa, merah bisa. Iya. Oke, ini sudah mulai nyegrak ya, teman-teman ya. Blimbing wuluh kita udah masukin. Terus wis aja dublek-blek paling ya. Apa? Iya itu baru nak. Jangan keluar. Alhamdulillah pedes. Tuh. Lautan, Mbak.
Kayak iya sih. Orang nek memang ya, kerang bayi. Wi apa? Cidue renek. Seneng micin. Nek sing ora seneng ya wis, skip ae. Boleh pakai kaldu jamur, pakai Raiko, Masako. Alhamdulillah. Oke, aku mau lanjut meritili sayur. Yo tergantung. Ya nek wong sing seneng asin, nek sing seneng manis, nek aku turunan Jogja yo seneng manis. Seneng manis tapi enggak sing koyo wong Jogja asin dong. Wekik ngantene enggak. Iya. Seneng kroso bumbune. Lek turunan Jogja Banyuwangi berarti cocok. Lek Banyuwangi kan pedes, manis. Jogja manis. Saman apa, Mbak? Jogja apa? Kediri. Kediri. Seneng asin. Manis kok. Enggak begitu seneng asin. Kayak gula nang anu. Heeh. Seruh lah. Pedes loh. Rene, pedes. Watuk biasa. Udah jangan keluar dong, di kamar aja dong. Ketemu yang? Ketemu. Aku Raisa. Masak nganu kuning. Mbok, apa apa? Kuah kuning. Kuah kuning. Santan tapi. Enak kuah kuning enggak santan, enak sing santan. Nyegrak toh? Pedes kok. Jadi apa di CB? Nyapa apa iki wis toh? Beda wong. Beda wong, beda ilat. Wis yo. Asine. Nek wis, Mbak. Patene wis. Cocok karo ilatku wis. Asik anune. Manis-manis e asine. Alhamdulillah. Nah, sudah mateng. Tapi peneng gawe anu ya. Goreng kuwi entang. Heeh. Wis sesan. Wis mantep iki. Tuh. Anu kuning. Pas. Goreng. Ngene iki khas sing anu. Makan, pokoknya daerah kuno kuyan, Kediri, podo Kediri yang ini. Iya, digoreng. Tiga mak-mak isu kuno kuyan, lain yang uang kono kuno itu. Sarapan ini ki, udang goreng, telo godok. Lah baru lah mam seko itu seawan, itu baru mam seko. Kopi teh. Nongko, aku arep ngicipin jajal. Nongko goreng iki hase ngendi aku mbiyen ge? Ngkoncone Bapak Kesa, ya daerah sing tak omongne iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ola lho Mbak karo ngemil, Mbak. Sakjane nongko sing ngene iki anggur digoreng. Soalnya dipangan nyel-nyelan ini kok enggak patek enak. Gak enak lek dipangan. Biasane kan enak nongko sing khusus buah dhewe. Ya manis, wegi, kuning. Nek iki koyoke sing dijangan-jangan iku lho. Puyeh iki rupane. Pane puyeh rasanya juga enggak begitu. Cocoknya digoreng. Nah. Mantap. A few minutes later. Oke teman-teman, ini saya mau becek sebentar, Mbak Elma tak tinggal dhisik. Oke, engko maem mau dhisik lho Mbak, nek aku suwi. Iya. Pokoke mateng ya maem. Iya. Tak tinggal aja ngenteni aku. Engko ora ngerti aku ya opo. Oke teman-teman, ditutup dulu videonya ya. Terima kasih banyak udah subscribe channel Salembrot Tojo Sewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.